Hai jenengan oh nggih kula kok wonten inggih menika jembaripun kados mekaten menika naminipun napa kae kena diarani ora maksar kados mekaten yang jeneng kita mlaku ngetan iso ana ngetan maneh. Yang jeneng kita mlaku ngon iso ana ngon maneh, jeneng kita mlaku idola ido. Jeneng kita mlaku ngalor ana ngalor. Kaya wiwitan gegodhongan. Gegodhongan ngisor nganti tekan dhuwur. Kayen godhongan tiba saka dhuwur serempet kupingmu utawa telingamu jeneng kita kudu maca la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ayo tak tuduhke maneh kowe nggih pikiran. Kae kena diarani yo kuwi praga kaosan menungso sadurunge dina kisah neraka lan swarga kae ana praga kaosan. Nika kok wonten inggih wonten inggil kangge blakon kalih tiyang esti kangge jare kok pinggah wonten swarga nika sinten kula kae sindhet karo dalang. Oh kados jangkonan sami jejer seragam iki panjang sing taat marang Allah Subhanahu wa taala. Abdul semakaten libur kae sawangen kae wong sing gelem amal jariah ketulung marang sapodo dari urip kae uga diunggahke nang swarga wis entuk ridhoning Allah Subhanahu wa taala lan entuk walasane Gusti Allah. Kabeh dibalekke ana ngasani Gusti Allah. Resik ana rohanimu. Nggih. Tujuannya resik rohanimu bakal ketemu Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ojo jeneng kita rumangsa duwe kabeh mung titipan. Kaya margin wong pancen bisa margin dititipi Gusti Allah. Ada dalam Semar Suprawata kae duwe wayang kae wong bisa dalam sithik-sithik yo duwe wayang. Oh,